titah ulun kaki Bratasena ulun nelakake gedhening panuwun dene jeneng kita wis bisa mberat sukerta ulun lawan Kakang Bathara kae. Kang dadi andalane kaki ulun Hendro ulun lawan kaki ulun Hendro antuk siku dendaning dewa Yowi Romo guru kang nyedhakake ulun sakloron kasotake dadi raseksa Werkudara. Kaki Bratasena awet gedhening panuwun ulun arsa paring nugraha kawan jeneng kita kang ngawujud sesotya Drwendra manik ing Candrama dene daya kasantiasane samengko anggon kita bisa ngambah ana ing ilining toya sira bakal kalising beda ora ge caketa ora tampan ana kaki yang kagungan to sing sesat sampun prapti katonasta pukulun awit kanugrahan Gusti parengake marang Bratasena samengko aku tuturno ana ngendi papan durunge Tirta Mahaning Suci Awirna kabeh kuwi kanggo sarana asone Bapa Durna bakal babar ilmu sampurnaning dumadi Werkudara mangertiya sejatine kanggo upadi wektu dina iki ora ana ing papan kene kabeh mau amongan antep-antepi sapa bektimu kelawan gurumu Pandhita Durna mula ulun jaluk enggal bali pitanyo maneh kelawan gurumu ana ngendi papan dununge kang mbok upadi kang sanyatane wis pati tawuhmu Om
Ger. Ora sisip apa kang didhawuhake dening pukulun Bathara kae. Sayekti anggonku ngutus jeneng sira lumawat ana ing gunung Werksamuka mau. Mung minangka pandhadharanira kang sepisanan. Dene yen to puguh tekadmu kepengin gayuh sampurnaning dumadi. Ana siji srana maneh kang kudu mbok tindakake. Ya kuwi sira kudu ambyur lumebu ing telenging samudra Minangkalbu. Yen to mantep tekadmu, Ger, ya ing kono sira bakal antuk tirta pawitra mahening suci. Apa sira sanggup? Awit iki sesanggane abot. Iya. Abot bisa tadienteng, enteng bisa tadiabot. Abet mantu marah sing nimpake mulo. Dino iki uga aku bakal jaluk pamit, aku jaluk sampai pangestumu. Bagus ento kowe mangkono. Tak sembuh puja mantra muga-muga kalis Rubeta kang ana amung sembada, Ger. Tak sawan saka kadehan Kakang Durna sampet jagong lawan si Bratasena. Ayo dasare karo muridé kok ya. Ana wigati sing mbok dheleke ya? Ora ana. Ora piye. Aku ki ora ana sing tak tutup-tutupi. Karepmu mangsamu aku ngrebut proyek anyar ngono. Ora. Iki ngene ati Juni. Oh sik aku coba karo Kakang Durna lho. Coba apa-apa? Mengko sabila marang Pandhawa ya. Ora aja kaya mangkono. Aku ki tetep ngadeg ana ing sak tengahing Kurawa ora ngono. Lah iki ngene. Piye? Bratasena muga hati anggone kepengin gayuh sampurnaning dumadi. Lah, ya. Seranane iki kudu jegur samudra Minangkalbu. Kowe cahe tak kompon mau manut. Ya iki kok karepe Kurawa. Pengen mateni Pandhawa. Iya. Nah nek wis mati siji bakal ya si Bratasena kuwi. Ngono. Si Bratasena jebur segara banjur mati. Ayo wis genah no. Ayen ora mati. Yen ora mati ya urip. Kalau saiki wae KTP sing umur hidup lho. Ora ngono. Ora nek critane wong jegur samudra kok mulih waras ora ono. Kowe genah nek dut kuwi engko. Bisa tak percaya lho kowe Kakang. Percaya karo Pendhita Durna. Yen ora mati sing tanggung jawab Kakang Durna. Oh, ya ora terus ngono kuwi. Awake dhewe iki sahib ki ora Prambaran ki dewange apa piye ngono kae. Iya. Ya, Banjur saiki kepiye Kakang? ayo senang bae. Heeh. Awake jajan ning kono kae. Akeh jajanan. UMKM. Ya, Teh jembul. Iya. Oh, piye Kakang Durna?
Kunci ibuku sang ibu ngrantu putrane kajal bali marang ponip lan nyawiji kelawan kadang-kadang lamun yekti jeneng sira wis antuk purwit antuk jatining wewarah saka gurumu Maha Dwijadurna kami Kunci ibuku kepiye ke ojo salah manungsa anggonku purwita ana ngarsane Bapa Durna kasengatan warah sampurnaning mati durung diparingake awit kabeh kuwi ana saronane ing kamangka sarana kuwi ora ana ing ketharan kula tetanku ning ngarsamu aku bakal jaluk amin aku bakal lumebu ning sajroning samudra minangkalbu Brotosing iya iki Brotosing Dewa Bathara putraku poniku ora maitu sepiro gedhening tekadmu tumrap kasebataning gegayuhan nanging nopo sira ora bisa mentung sepiro gedene panandhanging poniku yen to nganti kelangan putraku mulu aja kok bacotake yungger Dimas Perkutur Bardi Urungno Yayai pun kakang ngerti sepiro gedene bektimu marangku nanging Yai pikiran sing permati aja kuwi kabeh ampung samudra mung pengin Bratasena mati Yai barep lan pundi buku aku ora ngelaki apa kang dadi atur kabeh dipancen bener nanging aku ora bisa ngipatake nyawang para kawula kang lagi nantang panandhang nanging panandhang mono mesti netepake dadi sesandinganing manungsa ya kula iya sing tak harapake iya Nyi Bratasena kalungguhanipun kakang bakal tak paring marang sliramu lamun kuwi kabeh dadi marme atimu Yai
Antasena ora kurang kaluhuran. Ibu, aku kelingan tuk nalika semono ana kang paring wangsul, ana kang paring wulan, yen to tarpe kepinginan kang luhur, waton ora gawe cilakaning liyan, kudu dipacetake senatan to nyawa dadi taruhane. Kamangka kang paring wulan kuwi ora ana liya, ya Kunti ibuku. Kira Bratasena. Risang bayu siwi Ritu mungkol manamba angklir polyo kontak Angklir polyo mati mesti nimbang ngungkal gunung Ngungkal gunung
Brotosena mangkono iku sejatining sira ya sira iku sejatine ruci dewaku sause aku mapan konen papan dene anane amuk rasa seneng rasa bunga ora ana rasa susah amuk ayo ayem jencem rasaku mulo keparno aku bakal mapan ana ing papan dene sak lawase Brotosena ilingo jeneng kita iku jejering satriya kang darbe sesanggeman nindakake darmaning satriya nira minangka bisa ngayomi tumrap sesamaning dumadi aja ketungkul papan ana ing alam nirwana tumuli metuwa saka garba kulun lan haliya ana ing alam padang dene jeneng kita bisa nyramakake uripmu kanggo hayuning bawana Brotosena rambutmu bakal gak gelung kang aran gelung Minangkara Lelungsening Yan Brotosena sinebut gelung Minangkara tendhek ngarep dhuwur mburi dadya pratandha lamun Brotosena semanunggal tunggalan kelawan dewane ulus pono ati dirine Risang Brotosena
Sakit ananging nggih kepenak kok Rate. Yen ngono ayo dipanjenake. Dipun panjataken wonten mriki nggih Rate. Tak goleke nggon sing penak. Nang dhuwur saya enak. Jejering Midodari kang wis kasil antuk babar ilmu kang utama kang samengko tundane bisa dadi pralambang wanita kang utama. Solak ora kepenak rasaku, ayo morokake ing kali. Monggo Raden Apa isining kang gara-gareng pawana sintung yayah bangun kasaput lebu. Bumi pengkahlin lumolah ombak angrunjaang gulung bumi. Suarane meledak kaya gluduk. Sawetara wis nempuh perangan bumi Nusantara. Srebing laksenaning kang gara-gara nyarengi dumeduling Sangjaya para Punakawan. Mengeti ambawarsa 8 dasa setunggal sarwi nyekar Mares 45.
serang, serang, serang. Apa iki? Bang. Mula nek latihan ki teko. Oh, latihan ra tau teko. Tiara. Tiara. Serang, serang terus, iki serang, serang, serang. Mulane ceritane iki kepiye? Iki ra meh ngerti perjuangan. Kowe pejuang, aku londo. Ono. Kandhanono. Ha ya mula saiki kowe dadi pejuang. Enek skrip latihan iki mangkat. Londo. Pejuang ya digoleki londo arep dipateni. Ah. Mau dipateni iki yo. Mula kowe ndelik. Ndelik. Ah. Sing pripun? Aku londo. Londo. Ndelik nang kene. Ndelik omong. Assalamualaikum. Londo kok assalamualaikum gitu. Oh, ora ngambil. Selamat malam. Selamat malam. Kamu siapa? Aku bapak